gambarmu uga ngleke. Kayak wong utuh kok sing ngempul kaya. Sambung wanci dalu ya moh. Sing gedhe pa Yeah.
Miat langen kalan jalan gelar banda muncar Inno gara kakonan Pagulingan limo imun adalah satrio ngaku sapa kang dadi jenemu ya leyo nang ya kosa aja mung mesam-mesem kok petuk pedangane parat nganti nyampluk gender kaya pecah-pecah sirahku ngaku sapa kowe tumambu marang aku Panjias moro bangun balik kue sopo. Kaseting sinuwun Prabu Klono Bromo jenengku Klono Puspito. Seminggu bakal dalam darmirat. Orang kenom bacut kudu balik. Apa tuh sababe memang gak marang lakuku.
sumurupo alas iki gawat kaliwat-kliwat. Ndas buto pating jebobok. Ndas buto pating jebobok bakal ndak sampar ndak sandung urup. Rambut bubet ana pundak pakas nganggo curiga. Bumi gunjang ganjing. Langit kelap-kelap katon. Wani karo aku. Opo kang ndak weteni kaci kira dhuwur. Kurang duran canco aldoko kurang gede kemono meko. Aji Joko Mantra. Ora ana jamlak lumreng satriya meguru marang batanging raseksa Hardawalika dasara buta kaporo sangka. Sabet ke tropongan kuandamu kowe Gus. Thank you.
Sono hamentang langkap pia pinanaku merit swara jemparing maweh Prabowo jumeklo ngebeking antariksa para yaksa mangkrak srumanawut hera seksa den prayeno praptaning tantaka neki
erho erho. Wong sepatu barang. Wong pusaka kok iso munggah ngono kae piye wong ora. Eh. Cukurane wae kaya-kaya wae. Bakul ban mau piye? Klambine cepet. Es. Manggo katok jin barang cepet. Wes. Sepatu iki ya ketoke nang klithikan ya payu iki. Ah, cepet. Wah, dingene lho, Kang. Wes ono kabula kajatmu ngono. Wah, lha iki. Kowe ora arti. Iki jek ana slepene. Ning gong. Wah, kok slendro. Ning gong ning. Iki enek slepene. Slepene enek mbakone. Wah. Angel men. Wah, dudu dek. Ngopo? Wah, ini perkara ana kok. Kalan manang gelar mata tinon lur kekonang surm sorote tanpa dan Yeah.
Hiloyono mati-mati bruho metri loso manglono pangapet kira si cokolaya ang ya tatit ya mandra kini ya nontono si cokolamar mbok si gading melati soro kumunin nuwun amit-amit pasang kalim nantabe tinebening dene kalepating tulasari paduka menika sinten raden inggih raden nami kula pun Joko Lelono inggih Ki Dalang Joko Lelono kula menika dalang wah tiba-tiba dalang mula kok senganggu penganggun kok demes paduka sinten raden menawa jeneng sira tambuh aku Panji Asmoro Bangun ayo sing mburu kok sapa ngaku ayo sing mburi iki ngaku sapa kula menawa pengendangipun jan. Ketok mboten duwe rambut niki, wah niki pengendang. Kula niku Pak Ketua ngoten. Oh. Pengendange lak ya enek wayange nggih iso jebles ora tak goleki. Menapi wingking menika sinten? Wingking menika sinten? Kula mbokipun pesinden kalih menika. Menika ingkang sedal menika Mbak Rizki. Kaping kalih menika Mbak Lastri sarjana ekonomi. Ekonomi. Wes. Pun mulo kok hebat-hebat suarane, klambine ya kembar abang lho, ya abang iki sebodoh. Abang kok be abang. Ya. Inggih paduka menika badhe tindak pundi? Puno menika badhe wonten tanggapan negari Ngurawan. Namun sekedhik menika sinten kok dereng tipengan tepang kalih kula nggih sing wingking menika? Wong bagus ya kan nek dicetutke truwelu loro. Truwelu mbahmu kuwi truwelu dolmu mbledhos kuwi. Truwelu gantenge kaya ngene. Kowe takon karo aku. Nggih. Aku Pak Etole. Pak Etole apa Mbok Etole? Wong edian apa ndarek aku siin karo kowe ngono apa piye? Wis menengo wae aja mbok ladeni. Wong loro wis. Nuning nggih Raden. Kula badhe wangsul wonten negari Ngurawan.
kula badhe ndalang barang jantur utawi tanggapan utawi job ngendikanipun wonten negari Ngurawan Raden. Yen mengkono kebenaran ayo bareng ana negara Ngurawan aku bakal sowan para pinisepuh para pepunden. Monggo Raden kula dherekaken. Duh Gusti mugi paring aksami dumateng paduka Gusti. Semobang Iwang Aruna Kadi Netraning Anggora Apu Sabdaning Kukiloring Kanigara Saketar Kini dunganing kung liru sing bini panco lawan papatoking ayam waneh memakan lawan papatoken ngayam ing lintang panjerino kekejer manggung ing ngawang-awang tumaluwung kaya-kaya sung sasmita lamun wis gagat enjing. Samirono hangitit yayah hamblake blat. Kuwang-kuwang mijil saking cakrawala sumamburat sarwi warni hanelai. Wiwit saking jagat wetan blak abrit sinulak jine sumewana biru. Sinigeg. Ing mangke datan kadinegari Ngurawan. Tansah unggul sesamining negari.